Lho iki. Wah, menungso ora tataran iki iki apa iki? Iki kok ngodhep kaca iki piye? Hai. Hai, dengerin. Lho. Iki suarane Bagong iki. Bagong, Bagong, dengkulmu mlonjot. Ora nyawang mbok iki sapa iki? Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, Nata Mandura Prabu Baladewa ndasmu atos kuwi. Hei. Aja omong trocoh kowe. Iki Baladewa kok nggo graji? Saentuke ana wong negor wit tak jaluk grajine. Nggo nandingi karo kowe. Iki Kiai Nenggala. Ayo iki Kiai Senso. Oh, kowe apa aku sing tekane mau mati tra, mati tra. Wong kon nyedak wae kok emoh lho batu-batu gayamu kuwi lho. Mbok ya nyedak kene supaya jagongan iki kepenak. Kula niku namung abdi e. Nek ngantos kula niku cedhak kalih sampeyan, nek ana wong prisa tersebar gosip sing mboten apik lho. Dewi Banowati kok cedhak karo Bagong. Bagong ki wong kere, Bagong ki wong gedhe bal 27. Batobat aku tak takon karo kowe Wangsulana. Nggih, waton ora angel-angel. Saiki aku tak takon karo kowe. Upama lho, upama kowe ra wis sesasi neng kene. Nggih. Mangan yo neng kene. Turu yo neng peturonku. Neng kok ora tau disusul. Lah pengenmu disusul apa piye mbok yo engko, engko tak susul engko. Wah, grahan aku iki apa ya kenugrahan apa ya? Kok tanpa kanyana kok ndek lelakon sing kaya ngene jan nyenengake tenan. Tobat, tobat. Saiki aku tak takon karo kowe Wangsulana. Heeh, anu nggih. Kowe nang Taman Sari ngene iki seneng apa ora? Ha seneng. Seneng sebabe apa? Siji, cedhak kalih sampean, iso ngladeni sampean minangka kula dados batur panakawan. Angka loro, abdi Taman Ngastina niku ya apik-apik. Batobat, saiki tak takon, kowe milih abdi apa milih juragane? Kabeh. Abdine ya apik-apik. Ayo kula niku selerane macem-macem. Batobat, tutuk watu sirahmu kowe. Bagong, dalem. Batobat, kowe ngerti ora sing tak rasake? Bab napa? Sasuwene kowe durung mapan nang negara Ngastina kuwi atiku mung nyawang taman. Aku mung tansah nyawang endahing taman, mula suwe-suwe rak ya jeleh. Ming kon nyawang taman, ming kon nyawang endahing Taman Sari Negara Ngastina kuwi suwe-suwe jeleh, mongko aku ora entuk metu. Aku ora entuk metu saka ing Taman Sari, aku ora entuk dolan menyang endi-endi papan. Aku ora entuk ora entuk srawung karo emban-emban liyane sing diparengake cedhak karo aku ming emban siji loro sing entuk palirahe anak Sinuwun Prabu Duryudana. Nggih. Ning bareng kowe nang kene atiku seneng Bagong, atiku bungah. Dina-dina ki mesti ngguyu. Dina-dina ki mesti aku ki batobat-obat rasane ki atine kaya seneng banget. Tenane. Iya Bagong, batobat kowe ki wonge sregep batobat. Jam 4 esuk wis tangi. Mengko tumuli kowe nganu nglakoni subuhan. Nggih. Wingi kok madhep ngulon. Lah kon madhep ngendi? Lah ya madhep ngulon batobat sekarang aku ya ora tau nindakake panembah, mula aku ora ngerti. Ah niku salahe sampean teng riku niku. Mula arep sampean niku kedunungan derajat pangkat kudu tetep manembah, bersyukur karo sing gawe urip. Iya. Mengko sabare kuwi kowe terus ngepel kabeh Taman Sari mbok pel, batobat ning kowe aja ngawur. Kowe iki ngepel kok nganggo kathokku lho. Alate pel niku rak segitiga to. Dadi niku lek nglebokke gampang. Rasa dadak dilempit-lempit. Karang nek ngepel karo mbayangke iki tenagane iso tumpuk matikel-tikel e. Kula pel ngenten iki kalau tak bayangke aduh iki lagi wadahe. Diapurmu nggih. Ayo dienggo semangat tok ya. Iya. Batobat lan kowe ngerti ora? Kowe iki nek olah-olah enak banget. Ah, ya kawit biyen kula nek mangan Olah-olah dhewe kok. Iya. Wingi kae jangan kok ireng ki apa? Nika brongkos. Kai tolo, kai tahu, kai krecek, terus dicampuri ceker. Mbah tobat, tobat. Aku ki nek mangan ra tau wujuding ceker kaya ngono kuwi mergo aku prameswari. Nek mangan yo basa sing daging-daging. Lah kok bareng aku ngrasake ceker kok enake ra jamak-jamak. Iki mergo nggonmu olah-olah, Bagong. Wah. Oke. Benjing masake napa? Ya aku manut karo kowe. Nggih. Anu pun dereng napa? Teloncom. Teloncom ki apa? Aku ya ora ngerti asline. Troncom apa teloncom? Hah? Terancam. Terancam bahaya. Tobat, tobat, terancam. Iya, nggih. Lah, monggo kowe iki ya demen resik-resik, mbok taman mbok sapu nganti resike ora jamak-jamak. Blumbange iwak tengah taman kae mbok kuras. Tobat, tobat, saiki katon bening, katon disawang ya apik. Bagong, kowe tak kandhani ya. Nek aku bloko kowe kira-kira piye? Bloko bab napa? Aku bloko karo kowe. Jroning atiku bungah kuwi jebul rasa bungah kuwi iso nukulake rasa seneng. Maksudsu kuwale maksud lu. Jroning bungah kuwi nukulake rasa seneng, jroning seneng kuwi nukulake rasa tresna. Ampun macem-macem ah. Kula niku mung batur e. Sampeyan kok ngrembug perkara tresna niku salah tempat. Sampeyan niku nek kali kula wajibe ngrembug perkara pegawean, ora perkara tresna. Mengke ndak dilokke kula niku cecak nguntal cagak cebol gayo wulan puta ngitung lintang. Wong pungguk merindukan bulan. Niku mboten ajeng kelakon. Sing kandha sapa? Ning donya iki ora ana sing ora bakal kelakon nek kabeh dilakoni nganggo tekad. Monggo aku nyatane ya ketukulan rasa tresna karo kowe. Tresna kuwi ruping jiwa sing luhur. Tresna kuwi ruping jiwa sing suci. Tresna kuwi paringane sing gawe urip. Tresna kuwi ora iso ditolak. Tresna kuwi ora iso dibalak. Tresna isane mung dirasake. Tresna kuwi ora pilih derajat pangkat. Nadyan aku tresnani wong loro saudon telu saurupan. Upamane aku tresnani karo kawula, mongko rupane elek, ning nek Gusti kepareng maringake rasa tresna karo aku, oh aku ora iso nggone bakal duwa, Bagong. Manismu arep apa? Arep apa? Arep gandrung ya. Lah nuwun sewu niku mengke gek mengapusi kula. Biasane sampeyan niku wong duwe, sampeyan niku wong sugih, sampeyan niku wong duwe derajat pangkat, niku mung mempermainkan kaya kula niku ya keloro-loro tiwas kene tresna tenan, mengko sampeyan tertawa di balik badanku. Sampeyan tegese mung guyu nyekikik karo tak apusi kowe. Apa ora keloro-loro? Tobat, tobat. Saiki kowe njaluk bukti apa? Saiki njaluk bukti apa? Wis kowe ngomong njaluk bukti apa? Wah, ampun cedhak-cedhak. Kula niku galak. Kula niku aja kok nyawang wong wedok mambu parfum e. Pikiran kula wis tekan ndi-ndi. Tenan niku. Monggo parfum sampean enak kabeh. Kowe wingi nganggo to? Tak semprotke to? Nggih. Jenengene nolong kuwi. Ora apik nganggo parfum wong wedok. Ah karang ambune wangi. Wis gage wangsulana piye? Aku butuh wangsulanmu saiki. Ngeten lho sin anu Ndara Banowati. Iya, sampeyan kuwi kagungan garwa Prabu Duryudana. Aku wis ra tresna. Lho. Aku wis ra seneng. Gagah kaya ngono, gagane ra iso atos. Oh. Ha terus sampean serius ngendika kaya ngoten niku? Iya tenan. Yakin? Tenan, Bagong. Wah, bojo kula manut sakarepmu. Kula patenane sik nggih. Aja dipateni, Mbah Tobat lagi dinggo lebah. Dagelan kuno. Ning ya piye carane ditembungke? Bojomu diwayuh Banowati no gelem ra? Mesti gelem wong bojomu elek to? Nggih. Bojomu ki mesti elek rumangsane elek, diwayu karo wong ayu mesti gelem. Ngono ora gelem tak tutukane. Aja. Anak kula manut. Tak titipke panti asuhan ya. Tobat ayo dititip panti asuhan. Diakoke nek bapakne mudhar mbokne mudhar. Wis ngono mawon beres malah ora ragat. Asik lho niku. Saiki kowe piye? Aku butuh jawabanmu, butuh wangsulamu, ndak selak kemrangsang pikirku. Wong turu ya wis ning patunggonku barang kok. Sapenake dhewe mongko nek esuk ya tak gugah to kowe. Bagong tangi, Bagong tangi. Nggih. Ngene wae. Nek pancen sampean tresna tenan karo Bagong, sampean ora nawa berperan sebagai prameswari. Terus tetep dadi garwane Bagong. Ora ngono kuwi bojo kok karo wong lanang kok ngadeg gejejer ora basa. Ayo lungguh ngisor. Inggih ngestaken dawuh. Matobat, tobat. Menawi kersanipun kados bangaten kula ngestu padha, kula ngestaken dawuh tuka Kang Mas Bagong. Wah. Iki aku ngimpi apa ya iki? Ande bojo ayu ngene iki malah kisruh aku. Wis asli. Banowati dalem wonten dawuh Kakang Mas. Wah, jan kowe tresna tenan karo aku, Diamon. Diajeng. Heeh, diajeng. Aku anu gugup e. Aku ki gugup tenan iki. Wah, jan iki rek ora tuku. Ora tuku plikita. Pil kita, pil kita. Ora bakal kuat aku. Upama aku darah tinggi, kula badhe nedha. Iwak kambing sak kata-kataipun. Sepatus kula nggih nderek darah tinggi. Upama aku asam lambung, kula badhe nedha kecut-kecutan sak akeh-akeh men aku ya asam lambung. Kowe dia nek ngono tresna tenan karo kowe ya. Nek aku maem donat, kula nggih badhe ndedha donat sak kata-kataipun. Ame kari loro e. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Nek ngono kowe tresna tenan karo. Nek aku mati, ha saiki iki tekan nggon pati. Nek aku apa jenenge iki? Basane apa? Iki wis tak kendhau. Aduh, iki nang laler iki ih kowe. Kurang ajar kok an. Tobat, tobat sampun ngantos kula dipun encoki laler aja aku urung mencoke. Lalere wis mencok. Monggo aku nek mencok suwe. Inggih. Inggih sakersa panjenengan. Heeh. Wah jan. Ah, delok-delok tangane. Inggih monggo, monggo kok ping tangan lho sing dijaluk apa wae dijaluk tak wenehke kok. Ya kuwi engko. Saiki tangan sik. Waduh haluse jan. Beda karo tangane bojoku. Inggih. Bojoku ki wong wedok tangane sak muntu-muntu. Mbah, paling turunan gendruwo, Pak. Wong biyen aku nemu nang ngisor papringan kok. Inggih, wong bareng entuk wong ayu kok njur bojone disia-sia. Ya ora ya tetep tak tresnani kabeh. Inggih, inggih. Ning ya aku aja tok pengen nyambut gawe ya. Aku ki nek ora nyambut gawe awakku lara kabeh. Inggih. Ning napa ya wangun garwane Dewi Banowati kok umbah-umbah ngangsu barang kuwi gaweanku. Ora kena tok penging. Inggih. Nek umbah-umbah ki ya umbah-umbah. Sandangane dhewe mboten sah. Sandangan kula mboten sanipun umbah-umbah menika sampun pakaryanipun emban. Aku ki paling seneng ngumbahi sandanganmu eh. Tobat, tobat mulane ngucek kok suwe banget. Suwe lek aku ngucek karo modar kowe. Wong sandangan kok didunekke modar, mbayangke. Tobat, tobat senengane kok kaya ngono. Yo. Iki apa jenenge? Abdi ngendi? Abdi Ngastina iki eneng sing lucu ora? Wonten. Jenenge sapa? Limbo kalih Cangik. Mimin kalih Apri. Oh, banci mbogem kuwi. Inggih. Rumiyin, rumiyin, rumiyin sakmenika sampun boten, sakmenika sampun boten. Ya ditonton yo nang anu arena pertunjukan. Inggih. Ngastina menika gadah arena pertunjukan. Heeh. Ya yo mangkat rono. Inggih, ngestaken dawuh. Edan kowe iki saka mburi ya apik. Saka ngarep ya apik. Wah, jan. Sampurna. Menapa? Sempurna maksude ngene lho. Sawang saka mburi ya apik, ngarep ya apik. Wah. Wis pokoke aku saka ndi-ndi gelem. Saka mburi ya gelem, ngarep ya gelem. Iki ngestaken dawuh Batobat panjenengan iki ora bagus ning ya gemeske lho. Ih, gemes aku. Mangga Sing tak jiwit kene. Sing mobat mabit liyane. Ora iso njiwit sanggon-gon. Pundi? Pundi sing mobat-mabit nggo napa? Wis. Ora takon sing werna-werna. Ora aku ora ngajar. Batobat Mang. Iki kowe. Ah. Batobat kowe bengok iki kok keri lho. Iki. Ha. Kowe ketoke bunga banget. Injih, injih banget. Arep ngopo? Ora apa-apa. Mbok ya nembung, mau nembung ya dikeki kok. Ngopo? Ngopo pilek apa piye? Wah! Ora tanggap. Ngesun. Enak ya. Pareng mawon ora entuk mergo apa kok ya. Wong ya karo calon bojone kok. Benjang lepun lijab teng pundi? KUA wae sing murah. Ya, rasa ngedunke. KUA wae sing murah. Mangkat wong loro, seksine golek wong ning jaba. Kunci ngesungaken dawuh. Lho lho lho. Ngelipe kurang ajar. Ih kowe, aja ngono tutukane dhewe. Mboten napa-napa ning nembung. Aku wis nembung ora dikek-keki. Kowe nglali-lali. Monggo panggenan pundi? Monggo panggenan pundi? Sik aku malah deg-degan. Kok dadi detak jantungku banter banget aku. Dilegani mung ora njur kendho. Aduh. Pripun? Malah ngentut aku. Ngampet malah ngentut. Batu panjenengan sakmene mbok nek mangan ki diatur. Ambune ora karo. Barang aku ki panganan bosok barang ta. Nek ta? Inggih monggo. Kok malah lunga lho. Kok malah tindakan ngepuk-puk ingon-ingon. Ndak kurang ajar. Sareh, sareh mawon. Tenang, tenang mawon. Mengko bakale tekan kono. Deng deng deng. Ya tindakan aja. Inggih. Ora ditebih, wis ora apa-apa. Ayo ditenani engko ndak serat ditenteni Limbuk Cangik main pentas sithik. Mengko bareng tonton Limbuk Cangik kan awak dhewe iso melaksanakan. Inggih ngestaken. Oh ya, inggih ngestaken dawuh. Ya mangkane Banowati monggo, monggo. Pangeran Bagong, Pangeran Bagong. Pangeran Bagong nek piyai putri nek nyeluk guru lakine nek piyai rak pangeran. Inggih monggo pangeran kula dherekaken. Gandeng astaku. Monggo kula gandeng cengel. Monggo, ayo mangkat bareng karo aku Banowati. Bye. Le pentas bengi iki jan luar biasa. Nggih. Mekaten nyatanipun abdi-abdi negaring Astina ki Lurah. Heeh, wis apik iki. Nek ya kejaba saka kuwi ora ming mikirke senenge ya diajeng. Inggih. Ning kudu mikirke paite, tegese ngene. Gandeng aku manjing nang taman ki nuwun sewu, aku ki wong lanang sing kleru mergo aku nang taman ora bali-bali tur malah aku andon tresna karo garwaning Prabu Duryudana. Mekaten. Iki nek nganti ketratase eneng sing goleki aku, Kurawa misale goleki aku terus piye? Tobat, tobat menika gumantung panjenengan anggenipun tanggel jawab. Sarta menika minangka dados sarana mbuktekaken tresnanipun Ki Lurah Bagong kaliyan Banowati menika dumugi sepinten. Upami wonten Kurawa ingkang prapta wonten ing taman, panjenengan kedah tanggel jawab. Menawi tresna saestu kaliyan Banowati, aja kok ditatahi bondo. Nadyan nyawa mesti kudu ditatohke. Oke. Oke dos pundi? Oke menika menapa? Oke iki apa ya? Pokoke tak saguhi lah ngono wae. Panjenengan wantun. Wani. Upami Kurawa badhe ngroyok panjenengan, tak labuhi pati saka gedene tresnaku karo kowe. Angel golek wong wedok ayu kaya kowe iki. Ora saben dina iso entuk, saben sasi iso entuk, luwe-luwe iso saben taun iso entuk. Inggih. Menawi panjenenganipun Sinun Prabu Duryudana rawuh mriki lajeng nanjiaken dos pundi? Aku emang gumantung kowe, kowe lahir batin ora tresna karo aku. Nek garwamu Prabu Duryudana tekan kene terus dangu Bagong ana hubungan apa karo Banowati? Jawabmu piye? Kula badhe matur tresna kaliyan Lurah Bagong. Yakin? Iya, anu inggih. Saestu. Ha nek ngono ya tak labuhi tenan. Wis kebacut ngene iki ya ngibarate kaya dene wong njegur kari tekan tengah ming kari mlotroke kathok. Nuwun sewu, anu mundur ya teles, maju ya teles. Inggih. Nek ngaten dipun dadaki kula lan panjenengan wis ngono wae. Nek aku lara, kula nderek sakit. Nek aku mati, kula nderek pejah. Wah, ya ayu tenan kowe Banowati wis. Tresna tenan kowe karo aku. Inggih. Iki nek nang Ngastina iki le mangan ya apa to? Terus pundi? Nek Ngastina iki le mangan ya apa? Nuwun mapunten menika dereng tengah dinten. Mangke jam 1:30 menika siang menika dahar siang. Oh, aku wis ngintir-intir. Inggih dipun ampet kemawon Ki Lurah. Heeh, wis. Kula nuwun sewu. Dewi Banowati kenging bapa Begawan Durna ingkang sowan wonten ing Taman Sari. Kula nuwun sewu. Kok korinipun dipun kancik? Kula nuwun. Kakang Durna. Pripun? Polisi BG tak kater. Wis bola-bali ilang. Tak kater tak tulisi BG. Minjangane mboten sah ditulisi ndak ngetarani. Nah, kebacut e. Kok sajake ora pati iki ketoke kok kaya sandale wong kere. Ketoke ngoten niki ora kok. Niki Dede selalu napa? Dewi Banowati kula ingkang bapa ing Sukalima. Nuwun mapunten Premban, kula bikakaken korinipun Premban. Durnaina panalingane loro dadi alas Sarasatiwana. Kula ingkang sowan wonten ing Taman Negari ing Ngastina Gusti Ayu. Inggih Bapak Nemban, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh inggih inggih kula tampi dawah sami-sami. Nuwun sewu ingkang paman ingkang sowan Gusti Ayu. Arkanapati Arya Sengkuni, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh inggih kula tampi dawah sami-sami. Wonten Menapa dene paduka rawuh wonten ing Taman Negari Ngastina sajaipun mengku wigati Premban. Menika ngaten. Mugi andados ing kawuningan bilih nalika wonten ing parepatan agung anak Prabu Duryudana menika ngantos dawah saking dampar. Amargi nampi pelaporanipun Emban Taman Negari Ngastina. Kula nuwun sewu lho, kula menika mboten cubriya dhateng paduka Gusti Ayu Dewi Banowati menika mboten. Namung mitra caturipun Emban bilih nuwun sewu Emban menika nyumurupi glibetipun piyai kakung mapan wonten patengganipun Dewi Banowati. Kula nuwun sewu. Menapa kepara saestu bilih panjenenganipun Dewi Banowati menika nyingetaken piyai kakung wonten ing Taman Sari Negari Ngastina. Kula nuwun sewu lho menika. Tobat, tobat. Kula nuwun sewu lajeng Emban menika kala wau naminipun sinten kok banget-banget nyamah asmaning Banowati. Dipun anggep kula menika wong wadon menapa? Dipun anggep kula menika wong wedok murahan apa piye? Ing atasipun kula menika prameswaripun Alindra, teka kula menika nyingetaken dhateng setunggiling wak priya wonten madyaning taman. Menika mboten kok badhe ngucemaken asmanipun ingkang putra piyambak, nanging ugi badhe ngucemaken asmanipun Sinuhun Prabu Duryudana. Kula menika saged anjagi dhateng asmanipun Alindra Ngastina lho Premban. Kula nuwun sewu, kula nuwun sewu. Panjenengan kok lenggah kok kaya rada mbungkuk-mbungkuk menika nuwun sewu. Ingkang wonten wingking menika sinten? Kok saking mriki sampun ketingal treningipun merah. Menika sanes sinten-sinten. Batopa. Kula nyuwun dhateng panjenenganipun Dewi Banowati kula aturi prasaja kemawon. Panjenengan kula atur semingkir wonten wingking. Kula tak ketemu karo wong lanang menika. Lah kok epeh temen gedhoane. Kurang ajar temen wani nyenyamah marang garwaning Narendra Ngastina. Oh, upami piyai kakung menika kecepeng dening Begawan Durna badhe kula rajang-rajang kula brambang kaya kula iris-iris kaya lombok. Mesti badhe kula pecahi menungsa menika. Wonten damel wirangipun nata Ngastina Prabu Duryudana. Ketoke kok sing teng wingking niku wonten piyai kakungipun Kakang Durna. Mbok nek pancen lanang tenan kon metu. Aja ndelik teng mburine wong wedok. Wis wani tumindak ala kok dadak singitan ning mburine wong wadon. Yen ngono sing wadon menika mboten kok namung Gusti Ayu Dewi Banowati. Ning wong lanang sing wayu mlebu ning taman menika jebul sipate ya wong wadon, pepinjungan. Ora wani nanggung perkarane. Ora wani tanggung jawab. Nek pancen kendel kon metu, kon tanggung jawab. Loh. Loh. Ah, lole, lole. Wah, jan. Aduh, Dik Pate, pripun? Tak kira nek wong lanang duwe derajat, duwe pangkat jebul kere. Nggih. Niki to Mang Sawang. Niki rak wujude Bagong to. Niku ponokawan Madukara to. Halo. Begawan Durna. Oh iya, aku sing tekan kene. Wonten apa sampean kok muring-muring? Kowe menungso ora tatanan. Kowe wong ora ndek idep isin. Kowe ora ngila karo githokmu. Kena ngapa kowe mapan ning negara Ngastina? Kena ngapa mapan ning taman? Mboten niat kula kok, kula ditimbali kalih Dewi Banowati. Hus, ora sak penakmu dhewe. Gusti Ayu nyebute. Gusti Ayu apa? Dewi Banowati niku saniki pun nuwun sewu mengungkapkan rasa cintanya kepada Aye. Aye-aye dengkulmu mlocot ora? Karepe piye? Mang takon dhewe. Yayi, wonten dawuh Kang Mas. Lho, rungokke. Rungokke. Aku tekan kene sing dawuh sapa? Kula. Terus aku nginep sesasi iki sing dawuh sapa? Kula. Nang kene aku sing ngladri sapa? Kula. Rungokke. Lho. Lho. Lah kok dadi kaya ngono iki kepiye nuwun sewu Gusti Ayu kok dados mekaten lampanipun. Nyatanipun tresna menika mboten saged dipun peksa. Nyatanipun tresna menika mboten saged dipun jiat. Kula menika sampun jeleh mapan wonten negari Ngastina lan kula menika pengin sanget lan kula menika tansah tom-tomen menawi kula menika ladosi dhateng pun Bagong. Mila tumunten Bagong kula boyong mriki sumados samangke ladosi dhateng kula turta Bagong ya pun cundhuk, sampun mathuk, sampun purun ladosi dhateng kula. Ale ora gelem piye? Wong bojone nang omah wae bisu kok. Nek ngladeni wong ayu mesti geleme lahir batin. Ah ya ora ora kok rasa ndadak omong ngono iki bejane dhewe-dhewe kok. Nah ngaten Dewi Banowati sampun sambung kalian pun Bagong. Sampun penembahan sampun. Menawi ngantos ingkang neraka menika prisa. Kula badhe matur menawi mboten tresna kaliyan Prabu Duryudana nanging kula tresna kaliyan Bagong. Lho. Yayi, wonten dawuh. Kang Mas disayang. Inggih, senang dawuh. Hehehe. Kok kepengin nek kula suwe-suwe. Ah, dapure kaya wungkal ngene kok. Wis diambung wong ayu. Terus sampeyan regane ajeng napa? Bagong, kowe luput tumrap negara Astina. Mula kowe wajib tak cekel. Bagong, kowe wajib tak cekel. Mang cekel nek iso. Katresnan iki ajeng kula labuhi tekaning pati. Angel golek wong kaya ngene. Padake ora. Wis kula tak mati tak wujuti. Waduh. Nek gak diru ngopo-ngopo ya aku mati. Lah tobat kan mboten napa-napa, mboten napa-napa mangke menawi panjenengan saged menang ngopo-ngopo wis. Nan. Inggih. Ngopo cungar-cungir pengen kowe? Ora butuh aku. Tumindak sing kaya ngono ora bakal tak lakoni. Kersamu piye penemban dono? Wah, ora gelem bali marang papan dunamu bondo tamak krincong sikilmu. Palebake pakunjaran kowe Bagong. Aku sing kudu tanggung jawab. Ora panjenengan tresna kaliyan kula ya ditanggung jawab tenan, ora usah wedi karo Kurawa. Ora. Wis ya. Inggih, ngatos-atos. Sembah kula ngendherekaken paduka. Ning kowe kudu netepi janjimu lho. Inggih. Nek aku lara kowe melu lara. Inggih. Nek aku mati kowe golek dalaning pati. Ngelula. Nglalu. Heeh, nglalu. Inggih, ngestakaken dawuh. Wis ya, aku mangkat sik ya, sayang. Inggih. Ngatos-atos. Salim rumiyin. Heeh. Wong wedok iku kudune ngambung tangane wong lanang. Alah-alah wong salamane kok dadak tangane mbok nek kepengin mbok omong ngono wae ora apa-apa kok. Ora. Aku kudu menjaga harga diriku. Aja dikira aku wong lanang macam apa. Gak aku nek ora dipersilahkan ora arep tumindak sing werna-werna. Wis aku njaluk pamit ya. Inggih. Ngatos-atos. Heeh. Engko nek aku bar perang menang digodhoke wedang. Kersanipun mandi air hangat. Inggih. Siapke sabun cair. Inggih. Luk. Inggih ngestakaken. Aku dikosoki gegere ya kok. Inggih, nggih. Sampun mari kok geger sedaya kula kosoki. Aduh. Ha iki le perang marai ra konsentrasi iki. Mikir dikosoki. Aku wae sing ngosoki, aku isin awakku lethek. Ngono nek kowe ngerti meka-meka ndak ra gelem kok. Inggih pokokipun mangke kula ladosi. Dahar tak ladeni, ngunjuk tak ladeni, siram tak sirami. Bobok tak pok-pok. Aduh. Petro karo Gareng nek ngerti iso pecah ndase iki. Ngerti kabejane sing tak rasake. Aku njaluk pamit ya Banowati. Ngatos-atos. Budal mangkat ning peperangan. Inggih ngatos-atos ki Lurah. Heeh. Wis ya? Inggih. Rasa nangis. Kula mboten napa-napa kok. Waduh. Kudune iki krembik-krembik apa ngapa? Mboten, pokoke kula yakin mung Lurah Bagong menang. Heeh. Wis ya? Inggih. Kurawa. Iki garwane Dewi Banowati iki Lurah Bagong. Ya tobat, sobat kok nglimpe lho sengit aku. Ayo tandangana kerjane Bagong. Bapak keperanggul mungge ngayuda kuni sing manjing dadi Duratmaka ning taman mung wong gedhe bal 27 wong elek nyolok mripat mung kere Bagong kowe. Heeh. Kowe sapa ta kowe? Lho, ora ngerti karo aku. Kowe ketoke wayang arang-arang metu kowe. Kartomarma dudu. Pancen rupaku padha karo Kartomarma, nanging aku arane Surtayu. Wah. Bis jurusan Parangtritis to kowe? Kae Jatayu. Oh, njane lali aku Surtayu. Iya. Iki Bagong kowe maling ana ing Taman Sari. Pancen wis tak sengaja. Ora wedi mati kowe. Alah, mati ki nggo ngapa? Wong urip ki antri modar. Mati saiki mati sesuk padha wae. Wis tak niati. Dasare Dewi Banowati wis ngandhake nek tresna karo aku. Mula sapa sing arep peparangi karepe Bagong rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Aja kok ming aku dadi apa ya ki karo omong apa ya. Aja kok ming kowe sing maju. Ning Prabu Duryudana garwa resmine Dewi Banowati nek pancen arep nyekel karo aku Dewi Banowati tak totohi pecahing dada wutahing marus. Lho, wis tok niati tenan. Ora niat ora bakal kedadean wayangan. Iya. Candak bonto tanganmu krincung sikilmu tak hukum picis, tak iris-iris awakmu. Majuwa legane katiku Kartomarma. Surtayu. Walah. Surtayu. Panggal tayoni gene marganing patimu. Cobanan legane atiku parat kowe. Mati. Gayamu sepiro? Modar tenan aku. Aku ya ora tau perange kok ya gleleng to ya. Musuh Kurawa diajar kene lagar tata-tata wis kemlawe tangane Surtayu plecak neng sirah. Lagi tiba jambak rambutku di ajar sak penake dhewe. Apa dianggep aku mung tekan semene kadik dayaku? Kowe ngerti kekuatane Bagong? Ya, oke. Aku nek ora malik wong sing kira-kira pinter gelut ora iso menang iki. Ya, kowe ngejak mungsuh sapa? Sing belani aku pirang-pirang Surtayu. Mulane Bagong gembilo sirahe gleleng pacake jebul sing ndumbani sencaki barang jagat dewa Bathara. Lho. Ayo Satya garbo guwa garbo. Lho. Raden Setyaki ya singa raja singa. Wah, iki diapure Bagong. Dasar Baranyata. Surtayu aja kendhak singa karo Bagong. Konangan Setyaki kelakon tinju wisata dina iki. Omongane teng plethot. Iki Bagong iki dudu Setyaki. Dasar Baranyata pecah ndasmu jajalen. Mati kowe. Pecah sirahmu. Oh. Wah, kowe. Wah. Waduh. Wah. Ping pira cewengi kowe? Saka Cencaki dadi Gatotkaca, Gatotkaca dadi Antaja, Antaja dadi Antasena. Rasa kokean cangkem. Iki satriya ing waduh lali aku. Ndara Antasena iki satriya ngendi ya? Satriya ing Pajajaran. Ngawul cangkeme. Raden Antasena Durma Gati. Ora mundur nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung. Konangan aku dadi apa modar sita iki mati ya. Oh iya. Setan. Piye, Cit? Wah, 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 ora karo-karuan, Man. Sampeyan ora weruh. Bagong ampuhe ora jamak-jamak. Seseka Sentyaki dadi Gatotkaca. Seseka Gatotkaca dadi dadi Antarja, seseka Antarja dadi dadi Antasena. Bareng kula maju. Heeh. Seka Antasena dadi wong lemu, Pak. Oh. We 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 we. We apa? We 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 wedok. Heeh. Kula maju tek langsung digwasur rai kula bres. But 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 ngono candhak. Tangan kula cek banting but but kuku kula buyer terus mundhake mlotroke kotang. Oh. Jejelke cangkem kula, Man. Mandluk ngoten. Waune kula ora dong, bareng kula seserot kok enak. Oh. Terus terus nyun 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 nyun. Cepet banget ya, saking cepete. Nyun nyun nyun. Wah. Wareg, perang wareg nggih lagi niki. Ha iya. Wis ora karu-karuan. Lah kok dadi Bagong duwe kasantosan sing kaya ngono, duwe kekuatan sing kaya ngono. Nggih anak Prabu Duryudana kados pundi, anak Prabu Baladewa kados pundi? Kakang Penemban Durna piye, Kakang? Oh, Bagong lak cundha manik jeblok ketemu bareng. Kaya tau weruh pemandangan iki to. Oh, setan kok Bagong. Lah kok ngeling-eling masa laluku. Oh, mbiyen ya ora jembar kaya ngono kok. Ah, mati ngono. Kaya ngopo kageting penggaliku bareng aku krungu sorak mawurahan manengker gumuruh. Para kawula padha nyebutake yen to Bagong kemanjing ning Taman Sari Negara Ngastina. Wah, Bagong sajae kok nyenyamah marang asmaning para Pandhawa. Kowe bature Pandhawa ning ora iso ngreksa marang raharjaning asmaning para Pandhawa. Bagong, kowe kena tak kandhani apa ora? Kowe kena tak kandhani apa ora? Yen kena tak kandhani bali marang bebener. Yen ora tak kandhani lak longgo Kyai Nenggala ora jeblok wetek monjon tutang Baladewa. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Raja to anggep sepele aku Baladewa. Ayo. Iki iki Nata Mandura. Kowe nggawa Kyai Nenggala, aku nggawa apa iki? Ning saora-orane aku iso malik kaya Prabu Baladewa. Iya. Saentuke sapa sing duwe gaman tak silih kanggo nandhingi Kyai Nenggala. Ayo, Amusra mrata jamrata imbang yen padha-padha. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa iki. Lho iki. Wah, menungso ora tataran iki iki apa iki? Iki kok ngodhep kaca iki piye? Hai. Hai, dengerin. Loh. Iki suarane Bagong iki. Bagong-bagong dengkulmu mlonjot. Ora nyawang mbok iki sapa iki? Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, Nata Mandura Prabu Baladewa ndasmu atos kuwi. Hei. Aja omong trocoh kowe. Iki Baladewa kok nggo graji? Saentuke ana wong negor wit tak jaluk grajine. Nggo nandhingi karo kowe. Iki Kyai Nenggala. Ayo iki Kyai Senso. Oh, kowe apa aku sing tekane wah mati tra, mati tra. Wah, setan ra. Ayo. Wah. Wah. Ayo, amo Suramrata Jayamrata. Baladewa kok kalah karo Senso. Wah, setan kewirangan tenan aku. Lah ing atase Kyai Nenggala ki pamane ing Satru Sekti. Nenggala ki tamaki Gunung Jugruk Segara Asat kok kalah karo Graji Japure Bagong. Oi. Ayo kon dadekke usuk apa reng kowe. Menungso ora tatanan. Kowe wis gawe sining para Pandhawa tak kandhake Pandhawa dihukum kowe Bagong Balas. Bagong pundi Koko Prabu? Kula menika sampun kebajo tresna kaliyan pun Bagong. Nanging Bagong mboten wonten, kula badhe tumut pejah menawi kok Bagong pejah Koko Prabu. Yai Taru Banowati. Terus pundi? Yai Taru Banowati. Yai Ratu kok Taru. Wah, kuwalik aku. Yai Ratu Banowati, kula wonten paring adawuh. Kowe aja kuwatir. Aja was-was. Aja waspada. Sawangan to, sapa to sedayanipun Kakang? Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu Baladewa ki nek suarane halus. Iki rada serak-serak basah. Kaya suarane Jamal Mirdad. Tobat, tobat. Bener kok preso Jamal Jamal Mirdad. Ah, ora ana wayang sing ngerti Jamal Mirdad kejaba mung Ponokawan. Aku Bagong Yai Ratu Banowati, aku Bagong. Tobat, tobat. Ah, pinter temen lho bojoku, pinter temen. Dang dong. Ah, ngono. Dinyanyi kok ora sampun saged unggul mersah para Pandhawa Kurawa. Heeh. Wis aja kuwatir. Merga aku kuwi percaya karo kekuasaaning Tuhan Yang Maha Esa. Iya, inggih. Panjenengane mesti adil. Wong ki nek tresnane tresna tenan iki mesti peparingane Gusti iki diayomi karo Gusti. Monggo kowe wis kebacut nibake tresna karo aku. Inggih. Nuwun sewu ning kula kok raosaken mestakanipun ingkang rayi buyer. Mergane tobat, tobat. Nuwun sewu lho. Kringetipun ambunipun mboten jamak-jamak. Bar perang kok ya. Bar perang. Dadi kringete kotos-kotos ya kowe ya meneng wae laimu tak templekke ning dadaku, turu ning dadaku. Kaya lagu. Inggih. Ayo. Suneme sawetara. Sumene. Heeh, sumene sawetara. Manjing ana ing Taman Sari, aku laderana dahar. Inggih, aku njaluk ndok ceplok ya. Inggih, ngersakaken dawuh. Ning aja ndok cecak. Kena cilik banget. Bebek menapa ayam? Banyak. Oh inggih, ngersakaken dawuh. Sing gedhe menan. Inggih, ngersakaken dawuh karo ndok kebo. Mboten gadah. Ayo aku ya ora doyan. Yuk, yuk, tahu ya. Inggih. Gorengno tahu. Inggih, ngersakaken kuwi kepekarem aku. Inggih. Mengko bar kuwi terus tempe. Inggih. Kowe duwe tempe to? Gadah. Mangke kula gorengaken. Rasa dibacem sing kemriyuk wae. Inggih. Monggo kula dheraken ki lho. Ayo, ngaso, ngaso.